Sareng-sareng para sata Kurawa encing bidhal gumurung saking Astina Nagri. Ora usah nembang. Oh, sing nembang ben pamanmu Satama wae. Inggih, ngestaken dawet anu dawuh Kanjeng Eyang. Tumuli ingkang Bapa nyuwun pamit matal pasilan kel badhe nderekaken jumateng putu kula pun Lesmana Mandra Kumara. Prasta dawuh duka punika durung atos-atos sampun kados lalit Lesmana anakku Cabagus semulur sing dadi panjangmu. Nyuwun pamit Kanjeng Rama, nyuwun pambahing pangestu. Mugi-mugi samangken kula badhe kayuh putring sungging wana saged kasembatan satemang samangke saged pindha mimilan mintuna bandel ngrapa tetunggalan kula saged gesang sareng ayan putring sungging wana. Wis gamelane wis pundi. Ha nggih. Dari sampun ngantos kendhat akhiripun ngawat-awati dumateng anak kula Lesmana Mandra Kumara paman. Inggih kene menapa ingkang sampun maduka dawaken tartemtu kula mboten badhe suwala maneh mekaten keparenga sak mangki nyuwun ingkang bapa nyuwun nidi palilah akarya nganti dumateng sak cekapipun para sata Kurawa
kinarya ngombyong dumateng tindakipun Angger Lesmana. Sumangga kersa angin sing kanthi pamandarya badhe ngepaken barisaning para sata Kurawa bidhal tumuju Antaraja Negaring Sunggiwana. Inggih nggih ngaturaken manuwun. Koko Prabu Baladewa wonten dawuh Yayi. Sampun ngantos kendhat kula suwun tansah ngawat-awati dumateng laku jantranipun anak kula Lesmana Mandragumara. Ayi, nuwun sewu. Kandheng Lesmana Mandragumara menika putra paduka Yayi Prabu Jaka Pitana. Menika dados putranipun ingkang Raka ing Mandura. Pramila sakmangke paperkawis samangke ngantos wonten lelampahan menapa wonten Telengging Delanggung. Nalikanipun para sata kura miwah anak kula pun Lesmana Mandragumara tumuju wonten Antaraja Negaring Sunggiwana. Dados tanggal jawabipun ingkang Raka. Ngaturaken panuwun. Lan sampun ngantos kuwatir menawi mboten kasembatan kegayawanipun anak kula Lesmana Mandragumara sakmangke kula ingkang badhe ngrepat dumateng putra ing Sunggiwana ngaturaken panuwun. Dimas Katomarmo kula wonten timbalan sinuwun wale-wale apa marta diaki kaya wis purna gatining pananggilan bubarna kang pondhosi bojoning Sunedya kundur kendhaton baunuk niki pareng dawuh duka kula badhe ngestaken dawuh nyuwun pamit madal masilan badhe mibaraken pasiwakan sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas Kartomarmo. Purna gatining pananggilan. Arsa sang rata kundurang kedaton seluk saking dampar sono kinapit gambaran gading. Kadharaken sangganing Puromban jadi manggung ketanggung. Joko paloro ingkang sami ngambil upacara Rabun. Kawisan saking Mandara tindak nyosang Sri Naranata lamun Cinandra Pindha dewa kairing Widodara Widodari. Langeneng alang klaran tanun cara